Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Ini lagi di jalan ya guys, OTW ning Dindre. Napoli. Mau ganti oli pinter. Andre di belakang sana sendiri. Kita cuman bertiga guys. Sebelum hari raya tiba, ini si hitamnya minta diganti olinya, jadi biar enak nanti untuk perjalanan. Tak sepil nih ya guys, embongi. Nah seperti itu, seperti biasa ya jalan yang aku lewati ya di sini nih guys. Andre mau puasa? Sahur ambil apa Andre? Sahurnya mau ambil apa? Lele. Lele, mantap. Kurang dibalesi karo Prima ya. Tak sepil nih perjalanan ya guys. Kita ke daerah Silir Sari. Kene rada sepi embong, lek sing kono mau ruame. Wong-wong padha golek digawe riayan. Riyayane garek 12 hari iki, guys. Cepet. Sesuk moro-moro wis takbiran. Awas pelan-pelan. Kiko aku ya arep karo golek sarapan soalnya aku gak puasa guys. Lagi datang bulan. Sarapan lagi ya. Wong loro Kiko ben ngeterne aku sarapan ae. Piye terahno ya datang bulan ya guys. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aja turu Lendre. Lah, boleh kesiyer-siyer sampai aning buritan dhewe arek kancane. Ngomong ben gak ngantuk. Nyanyi. Nyanyi. Lambine wis dumbahe purong. Wis mbah. Kapan? Nggih mesin cuci apa nggawe tangan nek mbah. Disikat lek celana-celanane barang Kindre. Wes. Wes. Disikat apa ora sikat mbah. Wis modal piro Andre? Mokel. Kurung belas. Posone mokel ping piro? Andre sih urung mokel belas guys puasanya. Nah, iki aku wis mari sarapan iki guys. Sarapan dhewe soalnya ya lowe. Andre karo Pak Su ngenteni ning jopo. Lagi Andre teko. Ngenteni ning jopo kono guys. Dan iki aku wis mari tapi makmu. Pak Su ngenteni ning jero mobil kono. Wes, lamu nyapa balik? Mau wes kokono kok balik nyapa? Nek uang? Saiki wis kene. Sik to. Sik entenono poso lho ya, Ndre. Poso sampai maghrib engko. Isik ngenteni aku iki, guys.
Aku sepi lagi ya guys untuk jalannya. Ini jalan yang sebelah sini sepi. Orang-orang pada shopping. Belum mulai ada yang mudik ini guys. Soalnya anak-anak sekolah juga belum libur. Dan ini tadi si hitam ya urung tak ganti uli nih, soalnya saya ruame kayak mau di pinggile iku balik ERP mampir. Dre turu ta? Nyanyi no le. Mari kita tokonya dibuka lo ya. Toko. Dan itu si hitam masih diganti oli tuh guys. Biar nanti buat perjalanan jauh itu aman. Ban-bannya sih aman. Itu Pak Dona di sana yang lagi ganti olinya si hitam. Ini nggak antri guys. Kalau tadi pas berangkatnya itu antri banget. Dan itu nanti untuk bannya tak suruh ngecek juga biar nanti aman di perjalanan. Masih belum selesai, jadi sekalian itu guys ganti oli terus dek pom juga, jadi aman, tinggal cus. Buat tambahin. Iya, sulit gue kono kan. Andre ngenteni ning kono guys. Oh, ngomong ban saya. Kayak Pak Dona se nandangi karo ban-bane dicek kabeh, ditambahi angin ban servis pisan. Dre mingkem Dre Andre mingkem Allah halih. Sing ngenteni ngetap uline habis iki wis selesai ke pulang. Semua anakku ning omah dhewean. Kok dijak gak gelem. Nah, kayak proses ngelebokne oli baru nih guys. Kayak Andre ning kono nunggu karo Pak Dona. Tap-tapane mau wis mari lek ngetap, saiki garek ngesokne uli sing anyar. Pokoknya Andre kan selalu ready guys dimanapun saya berada.
datang lagi. Iki aku wis sampai teko omah guys. Toko Seni Budaya Jawi. Kuwi adalah tokoku ya guys. Kayak sing sebelah kono kae tokone Mbah Min sing ngandingi Jayaarta. Kayak Andri sik mbukane lawang. Karo ngetok-ngetokne sepeda dhisik. Dan tokoku kuwi mau tutup. Mari iki dibuka meneh karo Andri. Nah, kayak Andri sik ngetokne sepeda. Ya Andri masih ngono urung tau mokel belas posone guys. Lek aku iki mau gak poso soalnya yo enek tamu nih. Pak Su karo Andri iki urung tau mokel belas iki. Karo kakak Dava barang. Wes saman wis diganti oline iki guys sampai tanggal pira iki? Tanggal. KM. KM. Muga-muga urung sampai ganti neh wis bertuan lagi. Setelah lebaran ada yang Minang si hitam ini. Ayo Andre, cepet Dre. Posor penyapa ya ora kong turu. Ayo sepi. Poso ki turu yang ibadah. Guys, iki aku teko omah tak akhiri teko kene dhisik. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di komen, like dan subscribe ya guys.